Angkat sound gue. Yo.
sampun. Nggih, monggo siji kan. Yo. Guram senggaan ngono kuwi mau lho. Kurang rak hae kuwi mau. Oh, piyah wis weneng aku. Ya. Oh.
Gubuk Asmoro ya beliau itu tadi, Dek. Anjir. Bapak ingat kagungan Gubuk Asmoro. Iya, betul. Lah kok orang loro ki bablas sisan to? Yang satu, yang satu buat nanti lagi nggih, Mas. Masih dikompaki ngono lho. Tapi alhamdulillah sampun berkahi. Anjir. Catatan. Tapi endingnya kok gesek. Wah, sese. Soalnya ini. Amit pasang paliman tapi ilor dino sinap benang ilor duniti ini bina tolak sarik dumin tawang-tawang mugilin tepas saking siku dan gusti kang moho kawoso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la khula wa la quwata illa billah. Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyadu anna muhammad dan abadu wa rasuluh amma ba'du. Saat teribun nun monggo kita tansah sesarengan hang ucapakan ros pujo puji telah syukur wonten ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala ikang nopo ing rekal gandalu menika kita sadoyo tafsih diunparingi nikmat sehat sehingga kita sadoyo tafsih saged kempal menunggal wonten ing mriki nuhuni undane kang hamengku suka panjenipun Bapa Gunarto miwah Ibu Nani Indrawati. Jadi saperlu jurung dongo panges di wilijeng dumateng serat mojo temanten kekalih panjenipun Deno Siska Setyanisih AMD Kep Lanugi Anamas Bagus Antok Nugrahanto Esti putra panjalu saking Bopo Parjito miwah Ibu Sutina kanthi pangajap mugio dados keluarga ingkang bagio mulio ngantos ing sak manggi puputing Yuswo amin ya robbal alamin ingkang ongko kalih selawat dan salam mugio tafsih dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabi Muhammad sallallahu salam kang sampun ngrintis sematipun saking zaman jaliyah ngantos zaman Islamiyah nggih menawi zaman kang kula lan panjenengan lebih sak menika sesen ingkang angka 3 tafsih lumantan para kadang para padangga saking Campursari Nyumadukara keparang bumerak suan malih badhe caslipun ngantos ing sak mangke paripurna dicara ing rekal gandalu menika. Ugi sampun kadherekan para kadang widowati ing sampun lenggah anggana raos mriki, langsung kemawon kula jenengaken sedaya al artis kangge hambuka gedhe parisuka. Urut saking brang sisih tengen wonten panjenipun Mbak Ririn, kasusul wonten panjenipun Mbak Rini. Ugi wonten panjenipun Mbak Ika. Panjenipun Mbak Rini DJ. Lan ugi panjenipun Mbak Melani. Lan kula pribadi menika Dimas Tasno Kebyo Andika sekal semanten ageng kula matur kadhe sesandhi nyawijara sok menika ing suka bersama Campursari Nyumadukara. Wasono wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos pari purna dun kawuwun.
gelir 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 rame-rame gayeng-gayeng jejogetan bersama bareng-bareng kanca-kanca Nyumadukara. Jajan sih makan briefing itu kok ngono lho. Iya. Asik. Monggo kanca-kanca. Yo.